Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah, utusane Allah. Kang Rama Raden Abdullah, kang Ibu Dewi Aminah, ingkang lahir ana Mekah, hijrah ing Madinah, jumeneng ing Madinah, gerah ing Madinah, aseta ing Madinah, sinarekaken ing Madinah. Bangsane bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Quraisy, utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku asaweda taun punjul tikang taun. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Allah Rabbi ja'al hada baladan aminan, Allah Rabbi ja'al hada baladan aminatan warzuq